Hari ini kita akan melakukan uji coba ya. Uji coba bongkar sing dari bibit katak iki ning lahan persawahan tanpa naungan ya. Iki soalnya sing sebelah sing iki pirang gulutan iki 1 2 3 4 5 iki bibitnya demen kekurangan bibit dan kita tanemin bibitnya katak. Nah, kita coba bongkar iki seberapa isinya soalnya. Iya. Iki ana isine ora lur. Ana isine apa ora kejeron iki. Iki ketake. Iki soalnya demen iki kewakane kewak umbi wisan. Nek soalnya kekurangan bibit umbi jadi ya wis ditanem ae. Apa enake. Nah. Di sini. Oh. Ya lumayan lah. Wong katak isi 200-an guys, 200 lebih ya. Sekitar 300-an. Isine sakmono kuwi. Setengah kilo lah. Setengah kilo. Oh, mantap. Lumayan. Setengah kilo, guys. Iki mau uji coba tok, bongkar sing iki bibit katak sakmono kuwi. Nah, mantap kan? Guys, nah, balekne maneh. Yes, lho iki bibite katak soalnya iki sing pirang gulutan iki 1 2 3 4 5 gulutan. Iki sing ruwono wis biasa umbi mini guys. Tapi somben ae dibongkar. Kita waktu panennya somben ya. Iki mau uji coba tok sitok. Lumayan lah. Dari katak isa sakmono kumang. Dari katak isi 200 sampai 300-an lebih lah kira-kira. Pokoknya katake sak pira ya? Katake sak ngene lho. Iki ora supaya. Iki ya katake sak mene iki demben asale. Nah. Lho. Beneran guys, iki fakta soalnya kekurangan bibit di demben. Oke. Thank you bosku.